Kon ngidul mana Pak? Makan jual kapal. Jangan yang berarti nak kon dadi kon langsung ngono ora kena diselane kadang. Heeh. Padahal wis kamu dua gitu. Tinggal kan ada poros kan. Terus Pak. Heeh Pak sisan Pak. Timbang window gawe. Nah, nang ngene Pak. Angel apa ora mungkin? Nek angel anggo trek iki ngunggahan maning kok. Duh, Bro.
bersihkan situ. Orang telat yang sahabat tau.